jenenge sing mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan jodoh lewat orari mama sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan
Srimpi Sekar Jadilan nggih, ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok melakune kaya macan luwe nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapa Kemput sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending-gending mama, gending ingkang angka 1 jajal dikai gending lawasan mama, kendang kempul Banyuwangi, mawar ilang dato. Ditambahi sak gending mama niku wonten pamundutan saking dherekipun nggih rondo kempling mama dados niki yantrane amin nuwun sewu mama. Kempleng mama
legian soleh momongan iki blonjo nopo banyu badhe tindakan saben keomel sampeyan aku jiwan kula rada nyaman ditinggal kawan-kawan lunga blonjo ning pasar bae oe rawan rondo kanggo rapat penting ning Lumajang tuku gelang apa anteng-anteng josu mawang nyampe nanti dijamin kepli Rondo Kempling. Nggih menika gending ingkang angka loro utawi gending telahir nggih teng wontene tari serimpi Sekar Jadilan. Ayo genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Haji Haryo utawi Bapak Kemput nggih sesarengan Ibu Haji Bati, sesarengan para bapak-bapak nggih lan ibu-ibu masyarakat dusun Kebon Sari Lor nggih. Mbok bile wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan nggih saking keluarga besar Reok Setiakawan kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun jenging pangaksama saagung-agungipun nggih dan terima kasih kepada KMP nggih Audio Sound System kagunganipun Bapak Kebut, terima kasih atas kerjasamanya nggih mulai dari siang sampai malam nggih. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setiakawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang kali PP tak kei gendingan pamit muli. Ayo nduk ditarik alon-alon yo.